Ayo ger, sholatnya ger. Yo. Oke, Ken. Yo, hahaha. Oh, ayo ger, tutono sholatmu ger. Saya sore saya nyeni. Alon-alon ger, alon-alon penting kelakon.
Alon-alon ger penting kelakon bola. Tancak noker tono sembuh. Gajele tunjukno agendamu lur. Ya terus hey ho hey ho hey ho hey ho hey ho what so yo alon-alon ger alon tutuno kridamu cah bagus. Ayo yo yo Jias bola jangan wayang Surya Aji Saputra. Look. Surya Aji Saputra gayeng bola. Alon-alon gar kayak mano jalan kamu. Hey ho hey ho hey ho hey ho hey ho ha hop set ala bolaku. Iya bos, sing penting gayeng tangauku gayeng bola. Ayo yo
Dono predakmu le. Dono abrakanmu bola. Adi Saputra. Surya Adi Saputra tambah jangan ngeni bos ora karo-ane bolo sing penting bayar
Surya Adi Saputra. Iki lho barang sae. Mas, kempiange kurang dhuwur Mas barang. Kempiange sama tungguin Mas. Esane sing ngendang. Ayo pik sajane. Gas terus. Mari Mas, mari. Surya Adi Saputra. Tepuk tangannya dulu. Ini lo barang lor. Iyo, Elem. Masuk. tabuhan blok. Surya Adi Saputra milo. Oh
Ayo. Tuntun ajakku boyo. Sokok ini. Tepuk tangan. Kasih tepuk tangannya. Soya Haji Saputra. Yo. Yo. Nyapa maneh. Nyapa Nyapa. Ya apa Mas? Ya apa? Bu Erna atau ya Bu Erna? Oh, nah. Cek. Wis dikongkon mandek tak habuk-habuk. Kamu tahu enggak? Ya apa Mas? Ya apa? Ijol wireless Mas, ijol wireless. Piye? Aceh. Jadi ngapo? Jadi apa piye? Kena kurang mie. Buah terbaik. Delok kawancane mandek corona. Ganongan apa BPJS? Wah. Tolong itu. Aku ki mung kene nah, kowe ngerti gue mikir jenengan jokne Bu. Piye to? Piye mau gawe? Ngerti, gue selesai seksi tok error. Kok ya enak to ya gawe. Seksi tok error. Rame dhewe. Kalau begini pajak dan tahun punya apa-apa. Jing, sing apik. Apik. Jane nyapa lu gak iso dilungop. Marai terlalu semangat oleh. Mergo penontonnya akeh kalangan to. Lah ya. Arep mandek iki bingung aku. Lah iya. Rono nih. Salam sik to sing apik. Sik to, lha wong sakmene mbane lho ya. Lah dene sing ngucari saweran. Kami ora ditungake. Sik, salam wong. Ya, salam. Apa? Wong dilek. Wong desa di. Duit. Kayak motone ketok duit nek. Direk yo yo to, kancaku rodok matane langsung ijo. Ya kita gawe duit kok piye? Aja lah, sik tau. Ya, salam. Wong Dewati. Iki mau nang duit babatan. Duit. Yo. Wah, duit. Koyo. Yo. Belak-belakan. Ide ngene iki salam. Salam sing apik. Salam. Sing apik. Allah maksudnya harus sejenak. Lah kok kori? Apa nih? Hei, lah kok telemoni untuk saweran kowe
Muni rata cara arep mbok idek iki. Lah kowe lah salam gendut teko dicale Ji, ji, arep ora? apa wi? Ya kene to. Bah iki kira-kira sing ono akeh. Oh, yo aku gak ero wis apa ibu. Sing gano akeh sing. Lah wis ditambahi bae. Caca lu gene sing ro. Caca lu gene sing ro pem 1 tuh. Nek mangane baline neh. Piye? Wis to. Ayo ganti. Iku Ji, aji, ji, ditambahi enggak? sapa iki? Ya arep Penting yo glundung sik. Wah, Mbak sama. Wis Jempale sik, jempale sik. jare Roni. Sampe iki ya Allah. Ada uang ada 100. Uang sik. Ron 100 sik kan. Ya sapa Roni yo? Yo kena tambahi. Kuwi ndelok ping piro kuwi? Satone kuwi. Ya kan piro? Kok kula jane teko kita. Oh. Wer ping 5. Ping 5. Ping Ping 5. 5 satone ping 5. Jiro lumpatno ya. Sik, yo aku 1, ibuke go celono. Kok mlayu. Biasane kok jarak susu. Nyawa ya iso. Mangane iki kok jaluk susu. Selawe uwe mangewu. Selawe kuwi. Ya ya ada uang ada 1 to. Derek kita 1 sik uang iki. Satu. Ya wis kae. Jiro lumpatno. Boleh tekan ya. Kok kuwi ta? Ayo Kok guys, pintere ra? dan setelah sore. Kok mau kampi to piye? Ayo. Ayo, lah kok malah yang-jangan yang kono. Malah mau. Iki lho, blonjonge Surya Aji Saputra. Ayo Ron. Oh, balik. Ji, Mbak to. Mangro gak satone. Gak ono ora ono. Dadi baleni. Gak ono satone. Baleni. Baleni sik. Sing karo kok anyawang. Aku lo ngeruh lho. aku ora ngeruh, ora nyawa. Aku baleni ya. Baleni. Kok ngono lho, rumono. Urung Baleni. mau baleni nek. Baleni. Pripun menonton? Setuju dibaleni nggih? Setuju. Makane lho, untung rumono. Iku pengen Balenono ngeben oleh nek. Nyawa rong urip wis dadi. lah kok kan ya rekor to iki. Sak dhewe kek gung nyawangi panjake mau. Wis tak tolong nyawang iki baleni. Aku loro nyawang Ron. Ora puas ke lho. Oh, ayo. Yo. Angel. Ayo Ron. Begin. Pinggir, sing bebok lewat pinggir. Yo. Bari oplasnya. Jantuk. Di kok diker balik malah mlayu wetan ngulon. Man. Alon-alon penting kelanggor der. Yo!
Wangi Surya Aji Saputra. Tepuk tangannya mana dulur? Oh ya. Panjalipun Prabanya Singa Kumbang, Pati Singa Kumbang hadir. Oh, wow.